Selamat pagi konco-konco. Lah niki pecinta bonsai. Opo iki sing dadi bonsai? Niki sing ketok nang ngarep tok niki bonsai-bonsai ngeten niki. Durung sing nang mburi niki. Ngeten niki bonsai sing sae niku wite napa niki, Mas? Sing suwae niki. Bonsene bojomu Mira. Mboten bonsai asem sing pange arang-arang ngoten niku. Lho terus niku dadamel napa gunting anune niku? Nah, ojo di video nek pas dia video goblok. Makin koplak. Niki Gus pencinta bonsai niki. Ngeten niki nek anu pajeng pinten ini? Ngeten niki, Pak. Niki 1,5 juta niki. 1,5 juta. Sak tanahe maksudnya. Ngeten plak koplak anu. Sewae ya. Lho iki ya apa sih iku? Ono maneh. Oh, nggih, Pun, matur suwun, Mas.